Pemimpin di dalam agama Islam itu ada beberapa istilah. Yang pertama itu namanya khalifah. Niki istilah pemimpin sing paling tuwa. Khalifah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqa adama biyadihi min salsalin kal-fakhar wa ahdahu bi jawarihi wa asjada lahu malaikatahu muqarrabin al-adhan fasajadu illa iblisa aba wa billah alladhi wasara. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah mukawwirul lana 'alan nahar wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh an-nabiyul mustafa al-muhtar. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi mujahidin at-tahirin. Wallahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Shadaqallahul azim. Para sesepuh dalasan para sesepuh ingkang kinurmatan dina bekten, ibu-ibu, bapak-bapak, para sedherek jamaah Majelis Ta'lim Jihad Pagi ingkang kula hormati, ingkang kula tresnani lan insyaallah ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Sepisan malih monggo kita mujahaken puji lan syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Injing menika Allah parangaken kula lan panjenengan sedherek miji malih wonten ing majelisipun Allah inggih menika majelis taklim kawiwitan kanthi majelis tadarus. Mugi-mugi napa ingkang kita lampahi menika saestu wujud syukur ingkang sae, wujud syukur ingkang bukan hanya baik tapi menjadi yang terbaik. Sehingga Allah keparangaken kula lan panjenengan sedaya benjing wonten ing dinten kiamat didudukkan di tempat yang sangat terhormat, yang sangat terpuji dan dimuliakan oleh orang-orang sampai para nabi. Para syuhada pun juga menjadi bertanda tanya. Siapa mereka kok dimuliakan seperti itu? Nabi Muhammad SAW paring pangandikan, siapa Rasul kok mereka seperti itu? Madhum ya Rasulullah. Salah setunggalipun inggih menika hum al-mutajalisuna fillah. Mereka adalah orang-orang yang senantiasa duduk bermajelis-majelis bersama-sama di dalam majelisnya Allah Subhanahu wa taala. Kanthi menika mugi-mugi ibu bapak lan para sedherek ingkang kula hormati, kita sedaya saged nguri-uri majelisipun Allah menika ngantos dumugi akhir hayat. Salajengipun ibu bapak lan para sedherek ingkang kula hormati, kula injing menika badhe matur magepokan kalian kepemimpinan. Sebab
leresan saya menjadi salah seorang anggota atau peserta Muktamar Muhammadiyah yang diantaranya adalah memilih pemimpin agenda acaranya, pimpinan pusat Muhammadiyah yang akan dilaksanakan pada tanggal 18 November sampai 20 November yang akan datang. Dan sudah barang tentu bukan hanya pemimpin itu, akan tetapi pemimpin-pemimpin yang lain. Ibu bapak lan para sedherek ingkang kula hormati, kula sampun nate matur bilih agami Islam menika agami ingkang sempurna, agami ingkang komplit, agami ingkang lengkap. Wonten penulis yang bernama H.R. Gibbs. Dia menulis sebuah buku judulnya Winter Islam. Pangandikanipun, Islam is indeed much more of the system of theology. Islam itu bukan hanya agama yang berbicara soal akidah. Bukan hanya agama yang berbicara soal ibadah. Bukan hanya agama yang berbicara soal akhlak. Is it a complete civilization? Tapi Islam itu merupakan agama yang sangat komplit, yang sangat lengkap, sangat sempurna, mencakup berbagai aspek kehidupan manusia. Niki ibu bapak lan para sedherek hormat. Sejak dari bangun tidur saja kita sudah dituntun untuk berdoa. Zikir dengan zikir bangun tidur. Unjuk dahar dituntun bagaimana makan dan minum yang benar, yang berkah. Keluar dari rumah bagaimana agar rumah yang ditinggalkan itu aman dan kita pun di dalam perjalanan itu aman. Dituntunkan. Ketika berkendara juga dituntun dengan doa syafar. Apa saja itu diatur dengan begitu lengkap oleh ajaran Islam. Mila kula lan panjenengan sedaya menika tentu dipun dawuhi masuk Islam secara kafah. Udkhulu fisilmika, masuklah ke dalam ajaran Islam itu secara kabeh, secara integral, komplit. Mboten namung leh mantenan tok Islam, mboten namung leh napa ibu bapak mantenane Islam, akikoi Islam nggih mboten, sedane jebule pun mboten Islam. Wis dituntun dengan berbagai cara. Lah mila ibu bapak, kula injing menika matur pakutukan kaliyan pemimpin. Ingkang setunggal, pemimpin di dalam agama Islam itu ada beberapa istilah. Yang pertama itu namanya khalifah. Niki istilah pemimpin sing paling tuwa. Khalifah. Khalifah niku artosipun pemimpin. Sultan Ngayogyakarta Hadiningrat gelaripun Khalifatullah. Nek siriyen Khalifatullah kaping 9. Gimana? Pemimpin. Khalifah itu diambil dari istilah Arab. Artosipun aslinya itu khalfa. Khalfa niku mburi, belakang.
Jadi pemimpin niku ampuh nek teng mburi. Dia tidak pernah membiarkan yang dipimpin itu sengsara, celaka. Istilah itu nopo Ibu Bapak? Nek tinggian masyarakat dhewe tot puri andai. Jadi di belakang lenek jenengan preso pemimpin bebek. Wonten boten wong angon bebek sing teng ngarep. Bebek niku iso remuk gara-gara sing mimpin niku teng ngarep terus. Bebek niku kaya ibu-ibu. Nek ajeng menggok ngiwa ritinge tengen. Lho. Bola Bali. Sing angon bebek niku nek bebeke ken menggok ngewo sing diriting niku tengen malah. Digiring. Nek ajeng menggok tengen tangane sing kiwa sing ngriting. Niki Ibu Bapak, bebek niku sing angon wis to sing penting kuwi mangan wareg, Bek. Ndoke gede-gede percuma kuwi nek wong dolan ora iso mangan, diawat-awati. Khalifah la Ibu Bapak. Sak sampunipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedo niku Nabi Muhammad boten nate nilar pesen, boten nate wele, boten nate nunjuk sinten ingkang badhe nggantosaken Nabi Muhammad kapasitasnya sebagai pemimpin umat, sebagai kepala negara itu tidak pernah. Lajeng niki Abu Bakar, Umar lan sak piturutipun menika sami ribet sapa sing berhak nggantekke Nabi Muhammad. Sebab sedaya menika rumiyin Nabi Muhammad ingkang ngrengkuh, ingkang nyepeng menika Nabi Muhammad sebagai kepala pemerintahan. Nabi Muhammad sebagai kepala negara, Nabi Muhammad ketua KPK Nabi Muhammad, gimana? Kepala Kejaksaan Agung Nabi Muhammad, kabeh sampai ketua takmir masjid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab napa kok boten wonten sanesipun, yang lain tidak akan mungkin. Tidak akan mungkin sebab Nabi Muhammad manusia yang paling sempurna dalam berbagai hal. Mula mboten wonten sanesipun, mboten wonten karena sudah sangat sempurna. Mosok aku mimpin Nabi. Mila Allah sampun nurunaken Nabi Muhammad menika minangka panutan pemimpin kita sedaya. Ribet Ibu Bapak. Begitu Rasulullah wafat, mboten ceket-ceket dimakamke, bahkan sampai 7 hari baru dimakamkan. Sebelum Nabi Muhammad itu ada penggantinya, jangan dimakamkan dulu. Kaum Ansor bilang yang berhak menggantikan Nabi Muhammad sebagai pemimpin adalah kami, penduduk asli Madinah, namanya kaum Ansor, yang menyambut ingkang mangayu bagya rawuhipun Nabi Muhammad sallallahu. Yang kedua, kaum Muhajirin mengatakan enggak, yang berhak menjadikan Nabi Muhammad sebagai pemimpin itu adalah kaum Ansor ingkang nderekaken tindak lampahipun Nabi saking Mekah dumugi Madinah. Yang ketiga, enggak, yang berhak menggantikan itu bukan Ansor, bukan Muhajirin, kamilah darah birunya niku. Darah birunya niku maksudnya keluarganipun Nabi niku ahlul bait. Rak wonten to mantunipun Nabi Ali bin Abi Thalib.
ada lagi yang enggak lah, bukan hanya ahlul bait, semua orang berhak menggantikan Nabi. Yang penting ditunjuk, dimusyawarahkan dengan baik. Lah niki Ibu Bapak. Kula mboten badhe matur magepokan kalian teknisipun kados pundi, karena ini akan saya sampaikan tidak hanya satu episode ini. Besok akan ada episode bersambung. Lah akhirnya dipilihlah niki lho Ibu Bapak. Dipilihlah, ada usulan niku diusulaken dipun pilih inggih menika Abu Bakar As-Siddiq. Kok Abu Bakar sing dipilih? Padahal Abu Bakar ini pun sepuh. Ternyata Abu Bakar niki sahabat Nabi yang paling dekat. Nopo-nopo Nabi niku ngudorosa kalih Abu Bakar As-Siddiq. Dipilihlah Abu Bakar As-Siddiq secara musyawarah. Musyawarah rembukan dipilih Abu Bakar As-Siddiq, terus didudukkanlah dia menjadi khalifah. Niki lho. Jadi istilah khalifah itu yang pertama ada di dalam Al-Qur'an, inggih menika surat Al-Baqarah ayat 30. Mangkene panjenengan mundur panjenengan presani, wa qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Lan ilingo rikala pangeranmu ngendika, aku bakal ndadekke ana ing bumi iki khalifah. Niku Al-Qur'an sakderengipun peristiwa ingkang kula aturaken menika terjadi sudah ada istilah khalifah. Terus wonten meneh wonten ing surat Yunus menika dipun ngendikaaken, inna ja'alnaka khalifatan fil ardh. Sak temene aku ndadekke sliramu itu pemimpin ana ing bumi, pemimpin ugi khalifah. Lan sak piturutipun. Jadi itu istilah khalifah, yang khalifah itu berposisi di mana. Lah Abu Bakar ditunjuk sebagai khalifah. Sak sampunipun dipun tunjuk, Abu Bakar terus paring palantikan. Ayuhan nas inni qad wulitu alaikum. Hei menungso kabeh, sak temene aku wis dipilih sliramu kabeh. Inni qad wulitu alaikum walastu bi khairikum. Saya ini bukan orang yang terbaik di antara kamu. Fa in kana khairan fa'ainuni. Menawa aku ana ing posisi bener, lurus, becek, tulung sengkuyung aku. Fa'ainuni, tolong dukunglah saya. Wa in kana syarran faqawwimuni. Menawa aku ana ing posisi luput, kleru, ora bener, tolong luruskan saya. Jadi khalifah menika non sewu di belakang, tapi dia menegaskan nek pemimpin niku mboten kabeh terus bener, mboten kabeh terus apik, napa meneh apik terus bener terus, kadang-kadang keliru, kadang-kadang salah. Mula kudu diluruskan. Ini istilah pertama, pemimpin itu khalifah. Ingkang nomor kali Ibu Bapak lan para sedherek ingkang kula hormati. Istilah pemimpin yang kedua itu adalah imam. Sinten Ibu Bapak? Imam. Boten Pak Imam boten niku. Imam itu artosipun pemimpin yang diambil dari istilah Arab amama. Amama itu depan, ngarep. Mula sik jenenge imam niku ning ngarep. Pengimaman teng ngarep napa teng mburi, Pak?
di depan. Imam itu di depan. Jadi pemimpin yang posisinya itu di depan. Dia menjadi contoh, dia menjadi teladan. Dia dipilih yang terbaik untuk diikuti. Rasulullah ngendika, "Ju'ilal imamu liyutamma." Imam itu ditunjuk supaya ditutke. Kula mboten parang itu Bapak. Salat jamaah kok jenengan disi imam disemprit karo malaikat. Imam sing bener begitu selesai maca surat Fatihah, salat maghrib, salat isya, salat subuh, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ucapkan. Sebab makmum niku mboten ajeng ngendika amin sadurunge imame ngucap. Ora entuk kaya cah cilik-cilik niku imame gek waladho, makmume wis amin. Niku cah cilik. Dia diikuti. Mula imam nggih kudu dibanterke. Oh, di daerah Sumatera Barat jenengan dadi imam ngoten kok makmume meneng kabeh nek amine ora diucapke. Dia harus memulai. Jadi imam ini yang baik. Lah niku riyen nek khalifah Abu Bakar sebagai khalifah, Umar bin Khattab sebagai khalifah, Utsman bin Affan sebagai khalifah, Ali bin Abu Thalib sebagai khalifah. Terus Daulah Umayyah, semua itu menggunakan istilah khalifah, pemimpin yang senantiasa memperhatikan kesejahteraan, keselamatan, kebahagiaan yang dipimpinnya. Itu khalifah. Lah nek imam itu memang ini loh, di depan tapi dia sudah yang paling sempurna. Kalau imam dipilih mesti sing mumpuni. Biasanya pun ya sing bacaane apik lah. Niku imam. Lah Ibu Bapak sing gunake istilah imam. Nek kaya teng Iran niku gunake istilah imam. Nek khalifah niku pemimpinnya khalifah, pemerintahan disebut khilafah. Sing dadi geger niku. Nun sewu Ibu Bapak, istilah khalifah menika bukan tidak cocok dengan NKRI. Kula matur magepokan kalian menika dawuhipun Allah lan Rasulullah. Itu Al-Qur'an menunjukkan begitu. Sing kedua imam. Nek teng Iran niku ada Imam Khomeini. Iya betul. Ada istilah pemimpin. Lah kepemimpinan pun pemerintahan itu jenenge imamah. Imamah, pemimpin di depan. Loh, nek pemimpin napa mboten nate luput Ibu Bapak? Imam napa mboten nate salah? Ada imam yang salah. Kudune sing rukuk pisan meneh jebule tangi ngadeg. Lho, makmume ngelingke iki mboten. Kudune bacaane niku mboten niku kok malah ngene Pak. Makmume sing meluruskan bacaan itu dibetulkan. Jadi imam itu juga boleh salah. Wajar imam niku keliru. Pemimpin salah niku wajar. Ning carane ngelekke kudu sopan. Ora entuk kok terus imame luput. Lek luput mundur wae ya. Niku makmume sing ora dong. Tapi nek wis dikai isyarat, nek bapak, nek ibu-ibu dengan tepuk tangan yang kecil atau menepuk paha. Kok ana swara ngono, kudune imam iki luput. Nek bapak-bapak dengan ucapan subhanallah, sopan banget.
Lah nek wis dikandani bola bali kok tetep ora iso, jebule imame wis ora krungu. Lah niku ora iso diluruske. Mila dipilih sing krungu. Nek wis parah banget niku nek imam salat, nek imam teng negara ya dilengke dengan baik-baik. Oh, kantek di demo bola bali kok ora rampung-rampung. Iki jenenge wis ora apa-apa. Imam pemimpin. Sing nomor 3, Ibu Bapak, jenenge Amir. Amir. Nggih, wonten Pak Amir ning pun situ. Bu Amir apa mboten? Pak Amir itu pemimpin. Oh, bapake Pak Zako. Amir itu pemimpin. Terus diambil dari istilah amaro, perintah. Amar ma'ruf nahi munkar, perintah. Nek tinggal dhewe menggunakan istilah boten perintah, nek pemerintah. Pemerintah pusat, provinsi, kabupaten, sampai desa. Kepala daerah tingkat 7 niku ketua RT. Dari pusat sampai atas itu namanya pemerintah sing gawene perintah. Eling-eling. Gawene niku perintah. Pemerintahan yang baik itu pemerintahan yang paling sedikit memberi perintah. Sebabnya nopo rakyatnya wis dodong ora diperintah. Jenengan iki ora tahu diperintah bayar zakat ning bayar kabeh. Sing merintah Allah Subhanahu wa taala. Nggih betul. Nek pajak do bayar mboten nek ora dikai SPT. Lora dikai yo ora bayar. Nek zakat jenengan kok mboten bayar zakat. Oh, sesuk ditagih teng akhirat. Nek pajak ora bayar ditagih nang donya, gek kena denda meneh. Cukup motore ora dipajeki, ora disempret. Ngoten, niku ada 3 istilah tentang pemimpin. Ibu Bapak, niki wau kula dibisiki Pak Umbar di diskon mawon jarene. Sakniki enten napa kebiar Muktamar Muhammadiyah Jalan Sehat ke peserta nukek banget. Mila saking menika niki jam 6 kurang seperempat. Diteruske napa? Niku Ibu Bapak. Terus ada 3 istilah pemimpin. Lah niki Ibu Bapak lan para sedherek kula hormati. 3 jenis pemimpin ini, ada khalifah, ada imam, ada amir. Ini sebenarnya adalah orang-orang yang diberi amanah untuk mensejahterakan masyarakat. Sebab nopo Ibu Bapak, negara pundi mawon niku kesejahteraanipun niku diiguhke pemimpinnya. Nggih mboten. Pemimpinnya itu yang mengiguhkan. Bu, nek Brunei kok makmur banget. Iguh pemimpinnya begitu. Mekah, Arab Saudi juga begitu. Amerika Serikat juga begitu. Jerman juga begitu. Kesejahteraan itu diiguhke. Nun sewu. Diiguhke dening para pemimpin. Sebab nun sewu teng pundi-pundi. Napa meneh teng Indonesia yang namanya bumi dan air
dan kekayaan alam yang ada di dalamnya dikuasai oleh negara dan digunakan sebesar-besar kemakmuran rakyat. Niku sing dieling-eling. Banyu dikuasai negara. Nggih mboten. Tapi sakniki banyu rak lepas didoli tekan daleme jenengan iku sing dodol negara napa sinten? Sing galon-galon iku lho, air pegunungan gitu. Bumi air kekayaan alam teng jerone wonten batu bara, wonten minyak, wonten nikel, wonten tembaga, wonten emas, ada pasir besi. Macam-macam itu yang punya kekuasaan adalah negara. Lah nek niki pemimpinan iku ngiguhke bab niku, sejahteralah masyarakat. Nek zaman Nabi mboten wonten pajak itu Bapak. Wontenipun zakat. Pemerintahan Islam tidak ada zakat tapi adanya tidak ada pajak tapi adanya zakat. Mila kula lan panjenengan sedaya menika pemimpin seperti itu. Lah Ibu Bapak nate kula contohaken Umar bin Khattab melakukan inspeksi wilayah. Ditiliki jebule ana bocah cilik niki ampun terkenal niki ceritane. Ada anak kecil yang nangis terus. Ternyata ibu ini sudah tidak punya suami dan dia tidak punya makanan. Diketuk dening Umar bin Khattab, khalifah beliau, presiden. Napa Bu? Napa jenenge niku Umar bin Khattab blusukan. Ning blusukan niku mboten awan, bengi. Ora ana wong weruh, dadi ora ana kamera sing nyoting. Ternyata nangis niku wetenge luwe mboten kagungan makanan dan yang direbus itu ternyata batu. Nek watu digodhog bantek suwe mboten empuk-empuk. Nembe Umar bin Khattab ngendika saya ini khalifah Umar. Terus akhirnya 3 wakne gandum dibikinkan makanan sampai anaknya itu dikasih makan, disuapi bahkan yang masih kecil itu. Kemudian berikut, ini contoh khalifah itu dumugi semata. Mula nek sing jenenge pemimpin kok ngantek ana rakyate sing mati kelaparan, sing dicekel dhisik sesuk pemimpine. Urut saka ngisor munggah. Biasane do pengin dadi pemimpin nek nggantekke sok kurang begitu peduli. Mila Ibu Bapak lan para sedherek ingkang kula hormati, ya mudah-mudahan lah. Ini episode pertama, saya baru sampai ini saja. Bijing dipun lajengaken kita ibu-ibu salah kesusu ajeng tindak-tindak ngoten. Nah, ini besok sampai memilih pemimpin di muktamar itu juga begitu. Sebab menurut saya Ibu Bapak, pemimpin-pemimpin yang pundi-pundi niku nek wis dadi pemimpin mangkihipun menika ya kadang-kadang nek ora gelem gatekke ya mung kepentingane dhewe. Tapi kalau pemimpin di Muhammadiyah tidak pernah seperti itu. Mekaten kemawon mugi-mugi manfaat. Kirang lampun nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.